Tema hari ini apa? Iya. Temane iki no. Oh, biduan. biduan. Ratu biduan. Wis anune rene lho. Kacamata ceklesan. Enak sing ngirim kacamata ya. Urung teko. Ndi? Kacamata aku ceklek. Lah iya enak sing ngirim kacamata. Ya, semuanya. Tak wi. 20 wi tak wae ibu sitok. Sayangku melok bakal sayangku. Ono jek mbok cacahi, Mbah. Enggak, ya tak celutuh. Lah iya berarti 5.000 engko. Lah anu nek gak melok geni yo. Siapa? Yudi. Yudi ya. Ki 15 ki. Yo yo ora oleh. Wis 20 wi wis bathik loro kowe. Jen Man. ora payu 5.000. Payu. Tak gelem kowe tak setone dhewe. Tambahi sitok 20. Cilik kau tak klone iki. Nah. Ojo cilik tenanan. Lho, lah kowe iki lho piye tambahi? Cilik diwae cilik kok gak kelem cilik men iki lho. Bocah piye iki lho. Yo gedhi. Gak. Kadon saiki. Didol nek. Ayo. Didol neh, guys. Ratu biduan. Aku seorang biduan. Lah gondarmu piye wi? Lemke. Tenan po gak jajal? Wane busukane. Ndi, Druk? Ya nang lemke kok. Cek lho, kok gak lara? Gak. Lah iki apa ya iso nek gak lemke. Berarti bathuk mbok lemke. Masyaallah. Astagfirullah. Penting yo timbang India irunge di anu kae. Dicodos ya mending yo lemke. Bojone oleh iya iso to. Tapi kan kok mentang. Betul muntah. Gua gawe. Tuku peremel. Bong. Bong. Loh, Yo 5.000 sitok karo 2.000. Sini mau bunga balik. jane anu yo awet. Tambah Kaudi. milih sing kuwedi. Sak bayek. Lah gedhi kok. Masa sih ora empuk. Oh iya. Bungki. Setelah aku tambah. Ini mah mau kok yo. Anak semua. Pak. Yo anu Mbak Mbak Yul. Aja. Tuku pura. Rem mugut. Yo ngene to kok yo. Nah. Nah, kakean. Ya wong gian-gian iki koyo ngono njaluk. Aku tek kok piye? Ya iya, iki lho. Iki. Piteke wayu ya. Menawa nek aku duwe pitek ngene iki. Tuku kok sok. Neng ndi nek tau kok pitek ngene iki. Centingan pura ngono wis jajal. Gak Nek keser piye? ora biasa. Kacamata ceklek jadi gayae.